Salam Bapak Ibu, sugeng pinanggih kalian kawula Thomas Sukarso saking GKJ Pengaringan Klasis Kebumen. Ing wanci menika kawula kepareng badhe ngaturaken panyaros sabdo winedhar ingkang kacawisaken dening Bapak Pendeta Samuel Silo Samekto saking GKJ Pondok Gede. Dinten menika Rebo tanggal 2 Agustus tahun 2023 ingkang kanthi jejer gumolong dene waosan kapetik saking Purwaning Dumadi kawandasa 6 ayat ingkang kaping 3 pangandikane Gusti Allah insun iki Allah ya alae bapak ira sira aja wedi menyang marang Mesir awit dene ana ing kono sira bakal sundadekake bangsa kang gedhe. Porus derek ingkang kinasih yen wedi aja wani-wani yen wani aja wedi-wedi unen-unen iki ngemu teges ngelakoni utawa orang lakoni samu barang iku kudu kanthi gumolong ing ati. Gumolong tegese samu barang kang bakal dilakoni wis dipikir lan ditimbang temenan supaya golong gilik lan mantep anggone nglakoni lan cetha juntrunge. Gumolong iku ora mangu-mangu nanging uga ora ngawur. Awit watak mangu-mangu iku marakake wedi jumangkah, dene watak ngawur marakake jumangkah kang tanpa arah. Poros derek ingkang kinasih, Rama Yakub kang isih kalimput ing kasusahan amargo kabar sedane Yusuf. Ora maelu pawarto yen Yusuf isih urip lan ngersakake mboyong panjenengane menyang Mesir. Kejaba kabar mau durung mesti bener, Rama Yakub uga ora kepengin baleni urip kang ana ing paran kaya nalika ngenger marang Laban. Urip aning negara padha wae karo miwiti urip lan kahanan anyar kang beda karo ing Kanaan. Nanging nalika mirsani kreto kang kakirimake dening Yusuf kanggo mapak panjenengane, Rama Yakub duweni tetimbangan kang gumathok kanggo menyang Mesir. Katresnane marang Yusuf anake kuwi ndadekake gumolong ing atine Rama Yakub kanggo urip ing negara iku. Pengalaman pait urip aning paran ngenger marang Laban ora dadi pepalang. Pangandikane Gusti Allah ing Betseba iya supaya ora melang-melang sebab Gusti nganti nambah gumolonging kreteking atine. Wus derek ingkang kinasih, pandemi gawe owah-owahan anyar ing satengahe urip manungsa. Kabeh wong kudu bisa nyelarasake diri marang kahanan iki. Katresnan marang brayat lan pracaya marang pangantine Gusti Allah bisa gawe gumolonging ati mbajutake urip kang kebak pangarep-arep. Sopo kang kepengin nyawang brayate tetep urip kudu gumolong atine ngadepi kahanan anyar iki. Mekaten panyoraos sabdo winedhar wanci menika Gusti tansah berkahi. Amin.